Bayangno kowe iku dadi Syekh Nawawi, dadi Basim Asy'ari, dadi Syekh Mahfud, dadi Syekhona Khalil, dadi Syekh Imam Sa'rawi, dadi ulama-ulama sing menangi wong Islam itu tertindas. Kayak apa bingungnya mereka ketika menerangkan ayat di mana kebenaran pasti menang. Kira ora rasane dadi ulama ya. Mau anane nuntut, jare wong Islam mesti menang kok kalah, jare duka mari sugih kok tetep melarat. Utek nuntut. Mestine iki ora dadi santri aktivis. Padahal ciri utama wali iku ora tau mu'aradhah, ora tau nentang. Wal mukhalafatu sababul firaq. Sing mari ra wali ku kakean mukhalafah. Jadi gayamu khusyuk, tapi utekem kan gak tau khusyuk. Jadi mukhalafah berontak wae pangeran berontak. Ngono kancaku apal alfiah bojone elek ora trimo. Mergo dene ngapal alfiah dijajahi gurune, nek apal alfiah bojone ayu. Coba bojone tetep elek. Lah sucune sing ijazahi ya bojone elek pisan. Mangkel kan akhirnya. Lah nek iki diterus-terusno hafid yo mangkel. Jare nek apal Quran uripe penak. Jebule yo ora tau. Ora tau penak. Lan kalau betul nanti ijazah, kena utak-utak berontak itu malah. Pucat kan? Nana ngerti kok gunanya duha apa ya? Duha wae ya. Nak gunanya mau coba kia ya mau coba ya. Pokoknya ojo geman ke mana gunanya. Mesti protes. Utak elek-elek ini pikiran. Ayo utak tembel lah. Lah aku nita ini kisah wali boran nita ini. Anak nure, mesti anak nure. Karena tadi, aku angker maca Quran itu sering nangis nonton. Sebetulnya kita ini tidak butuh apa-apa, mau butuh status amanu indallah. Setelah kita amanu indallah, maka Allah mensifati dirinya bahwa Allah sendiri yang akan yukhrijuhum minaz zulumat. Itu pasti. Karena sifat Allah batil nafidah, pasti terlaksana. Tidak ada yang bisa mengalahkan. Nah caranya iman gimana itu tadi iman itu sampai ngalami bidalail wal hujat wal barohin kita iman secara logika yang permanen. Mulai aku nak nyifati Allah itu ketika Allah tidak nerangkan ilat itu malah bagus. Misalnya Allah hanya ngendikan yuhyi wa yumit, saya ini Tuhan bisa menghidupkan bisa matikan. Sebetulnya saat kita hidup sekarang itu ya kita tidak tahu kenapa hidup. Mungkin roh nyawamu manggondi roh. Cuma kirirunya kita ini punya bahasa-bahasa sing al-asbab al-kasifah. Kalau dalam ilmu tasawuf, ilmu daftar wali itu kita ini terjebak asbab. Terus kita melok jadi goblok. Mangan benih sore, nyari sesuap nasi. Ngomong bahasane wong-wong goblok. Jadi kowe akhirnya katut goblok. Kenapa makan? Untuk mempertahankan kehidupan. Akhirnya kowe biasa untuk mempertahankan kehidupan orang harus makan. Nah kalimat harus itu kalimat goblok karena kamu mendikte Tuhan tergantungkan oleh makan. Jadi Allah iso ngekeki urip kowe nak mangan. Jadi terus kowe akhirnya terjebak rabtul asbab al-adiyah, kamu terikat oleh asbab. Padahal syarat wali itu keluar dari itu. Kalau kowe bayangno cucu salate Ka'bah kan ra iso. Piye carane ngene? Tak kok piye carane wis malah bakal dadi wali ngono lho. Tapi nek kowe yakin pokok iso. Iku malaikat wis jagal modal apa. Jadi wis ra iso wali lah kemana rai-rai wis ra iso. Jadi syarat wali itu apa menghilangkan rabtul asbab. Sajane kita menerangno carane dadi wali ku kathah, tapi masalahnya kan gak dinyali untuk daftar. Saya terus piye ya dadi wali apa dadi wong alim? Dadi alim yo angel dadi apal alfiyah, apal qawaid usul fikih apal. Emelenti wali. Ajane luwih gampang wali. Karena fakir sabar sesuai wali. Bojo judes sesuai wali. Masih banyak lah peluangnya, Mas. Terus dinyai tangga iki sesuai dadi wali. Lah ada wali itu yang dadi wali mergo dinyai tangga. Rubba asa akhbar madfu'in bil abwab. Jadi ndekne pakaiane kedual-dual raine ora jelas. Madfu'in bil abwab ning ndi ditolak. Tapi itu malah jadi wali. Ya masih banyak jalur wali yang murah itu masih banyak. Fakir sabar ning ndi disio. Bahkan bojone wae. Itu peluang itu juga peluang. Nah ini banyak pilihan, kayak solusi ini banyak pilihan jadi wali itu tersekadar masih banyak. Tapi kalau ini buatan gak ada kepentingan nopo-nopo tentunya kecuali li'ilai kalimatillah. Lah caranya gimana? Kalau kita ingin li'ilai kalimatillah, kita jangan batasi orang mukmin ada di mana-mana karena ini nur.
Tapi saya tidak menyarankan anak sampai di Australia, itu mau potongan katut kan yono. Tapi kue nak ngelarang dosa. Piye-piye nur iku ning diwae tetep bersinar. Mau kunang sak cilik-cilik tetep iso bersinar fi dzulumat ning kegelapan. Masalah iman dhewe ku wis nggawa nur. Niki perhitungan strategis lho, napa perhitungan apa? Strategis. Yus kira usah kuwatir. Engkau nak imanem wis sah, iku tetap Allah mensifati dirinya yukhrijuhum minadz zulumati ilan. Jadi enggak mungkin kita enggak dilindungi pangeran, enggak mungkin. Wong Allah sendiri yang menyatakan aku sing ngetokno kowe minadz zulumati ilan. Saiki bukti paling gampang, Islam ono ning Australia, ya gawanane mahasiswa PTKI, ning Korea ya gitu, ning Argentina ya gitu, ning Amerika gawanane imigran ta gawanane kiai. Gawanane imigran. Setelah jadi komunitas muslim baru kadang-kadang undang kiai. Mungkin ini gaya jari dai piye, mungkin ini tiket ditukokno, aneh-aneh, ora usah GR. Mulane dora para pangeran kelira-keliru berkakan di servis. Mana aneh. Dai asli ini sing TKI ku. Iku asli. Gaji di gurunan gawe masjid. Dia ini teko wis ditukokno tiket. Iya diundang difasilitasi. Nah, berhubung dene kiai ini terus dianggap sing paling dai. Iku nak sing kiai ra iso ngaji terus ujub tenan. Yo ruwet. Saya mau datang ke Korea itu 6 tahun. Anak-anak pengurus Korea tak bina di Jogja itu rata-rata kan Solo Raya itu ngaji salah Mas. Nomor gaya-gaya non diundang murko populer, orang no tarbiyah blas, orang apa? Tarbiyah. Kalau terus nongke, jadi ini penting. Terus, kue nak kepengen para pangeran, bayangno jadi ulama di kayak apa tersiksa. Akhirnya ulama di sini tasawuf itu menghibur diri, tasliyah, bahwa Nabi pernah kalah di Uhud. Nah uniknya Allah ketika Nabi kalah itu pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Kalau Nabi sedang kalah atau orang soleh sedang kalah itu pakai sama-sama anas. Nah itu pilihan. Ada pilihan kedua atas nama dunia. Dunia ini bukan darul iqamah, bukan darul khulud. Jika agak masalah ada orang mukmin menderita. Kalau ada orang mukmin wa ulaika humul muflihun pasti fil akhirat. Nah ning dunia ya ora tau muflihun wis buruh kere damuk bojone. Itu juga pilihan. Makanya ini tak wari ilmu tafsir ben kira untuk pinter. Lah iya misalnya wong mukmin disifati wa ulaika humul muflihun wong sing bejo. Itu mesti kudu mbok tampil fil akhirah ning dunya melarat kere. Anak wae ora percaya. Lu jabat RT dilorot. Niku muflihune ning ndi? Muflihun ning ndi? Lah seperti ini harus kita takwil muflihun fil akhirah. Itu ya pilihan tafsir. Engko misalnya buat ate muflih, pokoknya agar gelem iman mesti bejo. Ketemu wong sing cangkem elek, bejoku ning dilebab. Kula mulai cilik ya buruh nganti tuwa. Mboten kula tok, bapak kula prestasine nggih. Buruh niku mboten kula, mbah kula ya. Terakhir buruh Nabi Adam. Nah misalnya seperti itu kan ya repot kena dibantah. Makanya benar Ibnu Abbas kalau ada dawuh pangeran pasti halan duna halin. Itu paling gampang ya seperti itu. Jadi kalau ada kondisi tertentu misalnya orang mukmin pasti menang. Tapi karwan mesti menang di akhirat. Ning dunya itu kadang Allah pakai istilah nudawiluha bainan nas. Lah Nabi itu orang paling tahu muradullah. Nabi itu orang paling tahu yang digandaki Allah. Sehingga Nabi itu kalau perang itu ya tetap takut kalah. Karena takutnya Nabi jangan-jangan ini pakai status manusia, wah repot ya. Nah, status manusia bisa kalah. Nabi pinter, akhirnya masyhur. Tapi kalau sampai jadi Nabi malah ngarah. Gak misalnya orang Nabi kan warasatul anbiya. Warasatul anbiya itu ulama, jelas orang balik yakin ulama, orang balik. Mulane orang ulama salah biasa wae, orang ulama kok. Mungkin ku ya padha dene wong ora ulama. Wong ora ulama kok mbok ulamano iku malah aneh-aneh. Sing warasatul anbiya iku ulama, ora mubalik. Nek liyan ulama salah ben kono banyak rapati ulama. Nabi Muhammad pas perang Badar itu ngerti selerane pangeran. Wah, pangeran yang nganggo aku manusa repot deh. Iso wae ka? Akhirnya nganggo status Nabi pembawa kebenaran. Makanya donga nih masyhur, ya Allah, jika saya kalah itu enggak masalah sebetulnya. Tapi sing roh jenengan pangeran grup kutok. Boten grup BA ya grup Kanjeng Nabi. Isoba yo grup lah, cara saiki napa? Grup.
Ya, tapi buatan grup WA grup. Makanya dungane Nabi enten Allahumma in tuhlik hadil isaba lam tu'bad ba'dal yaum. Pun Gusti gak apa-apa grupku jenengan kalahno. Tapi nyoro lho jenengan sing roh nak jenengan pangeran niku. Sing roh nak jenengan pangeran mau grupku tok. Sekali kita mati entek, mun ra ono sing roh nak jenengan pangeran. Akhirnya pangeran maringi menang. Mergo iki hak ambek batin. Perang Uhud ora, perang Uhud ku beda. Perang Uhud ku ceritane kene, bareng perang Badar wong Islam menang. Jadi Abu Sufyan mau iduna Badrusani. Mulane Uhud nama lain adalah Badar Sani. Jadi perang itu perang dendam. Amat baleni nang. Lah kan Nabi aku muni, yo gak apa-apa. Lagi perang nudawi lu ha. Benan nas. Yo sentralno aja kowe kok marai keliru. Pokoke rungokno ae aja kowe baleni nerangno. Nah nang takok yo wis nyetel dhewe mergo nang mergo kowe nerangno mesti salah. Mergo iki sensitif, ruwet. Tapi kalau mesti bener ya, kalau anut pangeran dalam bab itu. Jadi Kanjeng Nabi di kalangan yang itu kadang Allah pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Ke perang Uhud itu unik kompar Abu Sufyan bareng kalah itu. Baleni lewat, yo. Kapan yo melane Uhud itu ning tarikh jenenge Badar Sani. Padahal panggonane Uhud tapi iki seri aja. Kayak kowe saiki melarat itu kan satu seri terakhir ora ya. Jadi halan duna halin. Nah, begitu juga Nabi, misalnya Nabi donga Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan, itu ya halan, satu kondisi. Tapi dawuh Said Zabidi, mawas kena anut hadis yahyini miskinan secara goblok, wamuk dunia akhirat. Jadi Said Zabidi duka. Kowe kok yakin nak Nabi ku mata miskinan? Kowe ku keliru. Miskinane Nabi yo halan duna halin. Wong Allah jelas ngendikan alam yajid kayatiman fa'awa wa wajadaka dolan fahada. Terus wa wajadaka ailan fa'aghna. Akhirnya Allah itu aghnahu, memberi kekayaan. Berarti miskinnya selesai gak? Selesai wong alami futuhat. Kowe ora tau ngaji rasa kecangkeman. Jadi Nabi miskin yo halan, tapi akhirnya kan wa wajadaka terus ailan fa'aghna. Saya jajal makna nih, situ. Alam yajid kati manfaat bahwa jadaka, terus bahwa jadaka ailan Muhammad, Allah menemukan kamu dalam keadaan ail miskin. Fa'akhna, maka Allah memberi kecukupan. Lah kira-kira Allah memberi kecukupan hasola amlam yahsun. Hasola, yaitu ono futuhat Mekah, ono fatu Mekah. Iku sahabat sing tahu melarat itu untuk bagian emas nganti gawe ora kuat. Lah iya artinya Nabi miskin yo halan duna hale. Lah muga-muga goblokmu yang ngono halan duna hale. Ora kok dieling-eling bareng ana wong kiai. Oh, di sekolah atau muga wong kiai. Ayo repot. Gobloke iku masa lalu. Enak wis dieling-eling mek kancane. Kancane sing menangi ra mugae iku. Ya aja ngono, gobloke iku masa. Ya saiki jek ketularan sithik-sithik ngono ae. Lah nang ngono kiai ra nek dipercaya kabeh mesti tahu goblok, nek pondok tahu tangan, semacam-macam. Lha iku halan duna hale. Ya muga-muga goblok kemi apa? Halan duna hale. Lah repote solem yo ngono iku, bedak-bedakan. Pas ngaji niki soleh, bariku yo mbok. Wong gak permanen kabeh, gak meyakinkan kabeh. Mulane ngaji, kowe ra iso sifati Nabi misalnya sufi-sufi. Nabi ku fikir ngene-ngene. Memang itu pernah terjadi, tapi akhirnya fa'aghna. Dawe idkhaf itu fa'aghna. Nabi akhirnya diberi kecukupan. Ora kecukupan. Nabi ku di akhir 10 tahun sebelum wafat itu luar biasa sampai memaklumatkan mantaro kamalan fali warasati. Sing ninggal dunya wis ben diwaris anak putune. Pokoke keluargane lah. Wa mantaro kadainan fa alayya qada. Sing diutang lapor aku tak. Saw, masyhur hadis iki. Dene ora ora sang gobloke wong. Lah wong wani ngomong ngono melarat tau sugih aja, Bro. Sugih. Ah delok Abu Hurairah. Aku iku paling hafal hadis Nabi. Kena apa? Aku iku melarat isaku mangan melok Nabi. Deloki wong kak melarat ta sugih. Sugih kowe aneh-aneh. Lha ki nyifati Nabi fikih. Lah jan kowe mubalek ora wong alim. Mu ayate jelas mbok waca bendina wa duha, pancen ra paham. Lha saiki nek Allah wis fahada ya khasolatil hidayah. Nek Allah akhna ya khasolal ghina, berarti Nabi ora wong Allah sing ngendikan Muhammad itu dhisik melarat. Fa akhna terus aku maringi sugih. Lah kira-kira paringan Allah kasil lah gak kasil? Kasil.
Wes tobat yo, cangkemmu niku kemarin. Melarat-melarat dhewe kok madakno mbek Nabi. Nabi ku melarati pilihan, ora apa? Ora kepeksa. Pasti pilihan di dunia akeh dikakekno wong benang teh, iku pilihan. Koyo kula merakyat tok pilihan. Cara kula dadi mulya ora iso. Cuma gayane merakyat anut kowe mergo koyo kula ngebis ngoten pilihan, duwe mobil, duwe supir, tapi ngebis pilihan. Kowe kan jan makom. Pancen kere ya. Seru repot ngaji dora khatam repot. Repot. Lha Nabi kok jare melarat nganti kabundut iku halan duna hal. Dene jelas wa wajadaka ailan fa'alna. Jadi pada akhirnya Nabi itu ngalami akhna. Meskipun akhirnya tetap fikir, tapi fikir pilihan. Ya tadi misalnya uang itu dihabiskan supaya Nabi ketemu pangeran walisa inti dinarun wala dirham. Tapi itu kan pilihan. Tapi tetap Nabi song ngurmat Abu Hurairah, ngurmat Bilal, ngurmat Ashabis Suffah. Saiki song ngurmat wong kere ta sugih. Sugih. Dia ngaji kok ora khatam. Itu lucu kan wong-wong nak ngaji. Diceritani iku ya muni nggih, diceritani Nabi melarat ya muni nggih, tapi ra iso ngumpul lho iku terus piye. Ngono ya kok do urip aku. Ya urip ya kena nggo pidato. Sabo kari amit-amit tenan. Ya dadi kowe kudu ngaji. Dadi perang Uhud iku perang sing kadang Allah ngitunge bainan nas. Tapi nak perang Badar dari Allah itu disebut Furqan. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Jadi dari awal Badar itu digo pangeran pertarungan hak dan batil. Sehingga kalau yang menang batil bahaya betul. Tapi nak Uhud itu ora. Oh, pangeran istilah perang Uhud wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Ya kaya gue, kadang kan sugih sing ra salat, kowe duha terus ra sugih, kono sing ra tau salat, sugih. Iku padha menusane, kadang mikir aduh diitung. Wis padha menusane ben kono. Ki milih di status manusa atau status hak. Hak yo ora terus manusa. Lah iku nak ngaji khatam ngono. Jadi beda wong ngaji khatam bera khatam ku beda. Dadi sing warasatul anbiya iku ulama. Ana ulama sing salah iku jebuk tangisi, iku paling zalah kepleset. Nah orang lama salah pancen awale kan pancen aku lama, kok ribet. Maksudnya misalnya orang salah dalam satu hal, ya salah dalam hal yang lain, pancen orang. Kayak ngomong sufi sing gak tahu ngaji, baru Nabi ku melarat ngene. Dia Nabi kok disifati melarat, itu maknane fa'aghna biye aja. Kena darane Nabi melarat, terus kena marani fa'aghna biye. Fa'aghna mongko maringi sugih sapa pangeran. Berarti nak tetep melarat ngene. Fa'aghna mongko maringi sugih sapa pangeran tapi ra kasil sugih. Lho yo kafir. Ngawur. Pangeran maringi jika ra kasil. Cok ora rodur. Ayo kan takut anu tongkong. Ayo jawab. Ayo anu takut anu. Enak. Oh, ora karo-karuan. Ayo milih tiga. Dan duri darung. Oh, aneh. Budina nak subuh maca wadduha tapi ora roh karepe. Ngkaruan wadduha demi waktu duha. Duha itu maknanya memberi harapan. Mulane waktu yang dibeli pengiran Isyraq. Duha itu dianggap ibaratun anil roja, jadi anil amal, jadi kabeh itu gampang diharapkan. Jadi semuanya tentang keceriaan. Nah, di antara di situ Nabi diselesaikan semua problem sosial beliau dimaklumatkan Allah itu selesai. Makanya makomnya Nabi terakhir harus mikir orang lain fa'amal yatima fala tagharu amma sa'ila fala tanhar, terus terakhir wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Kira-kira iku nikmat fakir iku kena dicerita-critakno wong. Cek aku takok. Dadi wis karek cerita nikmat man aku ya tau melarat tapi wis bar jong. Kan dadi iku jenenge wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Lah nek isih fakir oleh critakno piye? Lah iya sing kena diceritakno kan ngene misal aku dhisik goblok dong. Akhirnya sergap terus alim. Iku kena diceritakno. Aku dhisik fakir saiki sugih. Aku saiki bojoku sitok, saiki papat. Aja dhisik sitok saiki ra duwe. Kok ora mlebu bini mati robika. Dhisik sudah saiki tambah nemen ra iso. Dadi jenenge nikmat iku selesai. Berarti sing kena diceritakno piye aku dhisik melarat. Saiki sugih. Ngaji ngono kok ora paham, nek diterangno ora. Nggo sawi ngalor ngidul.
Ya jadi anggere ana cerita yo asal ijek donya ku halan duna halin. Eling-eling ku di antara pilihan takwile Ibnu Abbas. Mulane nek kanca melarat zaman sekolah ra munggah terus dadi kiai aja terus darani rasa. Aku goblok ku zaman dhisik. Saiki yo cek rodok tapi kadang-kadang kan ra percaya Mas kanca-kancane. Wah, kayak kanca sing ra percaya. Kok iso cek ku dadi kiai ngono sekolah ra tau munggah. Pemene gurune ora trimo kok iso. Ya aja ngono, anggape ana perubahan apa? Perubahan. Utawa ya masyarakate luwih goblok. Sajane tetap goblok, hidup di masyarakat sing sangat goblok. Iku ya mungkin. Ya. Terpandai di lingkungan. Ya terpandai di lingkungan mereka saking. Ya dong ya, jadi ngaji tafsir itu ambek ulama. Ya ambek nopo ulama, karena ulama ini sing tersiksa ambek nak ono ta'arudul ayat. Mulane Imam Suyuti di bab faslun fi muhimil ikhtilaf. Muhim maknane ma auhamal ikhtilaf. Jadi dohire iku beda-beda. Kan ning Quran kan dohire beda-beda. Ada kondisi di mana orang kafir gak usah ditanya. Ada kondisi di situ disebutkan ditanya. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ada kondisi begini-begini itu Dewi Ibn Abbas halan duna hal. Ini ya contoh paling gampang ya, sing kowe mesti roh itu. Yauma yafirul mar'u min akhi. Semua orang akan lari dari saudaranya, dari bapak ibunya. Tapi nyatanya ketika mau masuk surga Zumaro itu saling ketemu apa saling lari? Ketemu. Saling ketemu. Berarti Zumaron ya satu kondisi, Firor ya Firru ya satu kondisi. Jadi kan misalnya ono gempa, tentu pilihannya orang lari dulu asal lari, paham ya? Yeah. Mungkin setelah reda golek anake, golek ibuju. Ya itu kan kondisi. Terus wong nyeritakno pas gempa melayu kabeh. Tuh mbok bayangno melayu terus. Lagi kok ketemu anake, ya melayu ya tahu saiki wis ora kan yo ngono. Nguntek ngono kok ora iso. Dong ya iki. Nggih, dong nggih. Wes sini-sini wong salat. Lho masalah aku melok isen nggo jalalene ora rene. Lho dadi guru yo duwe isen ngawur. Mulai ini ya ono goblok yo isen ngawur. Cuma aku latihan ikhlas. Akhirnya ra isen wong ikhlas. Wong ikhlas ora repot. Di murid ra paham yo ra isen santai. Mulane ikhlas nak kenemenen yo dadi goblok perkara. Mulane Nabi nak gojlok bener. Aku pernah setuju mbek Imam Ghazali. Kabeh dikritik nek Imam Ghazali. Ya mergo ikhlas yo ono ngawure. Mesti ono ngawure tapi ngawure ikhlas tetep apik. Lha jelas dawuh sinten Imam Ghazali asring riwayat iki. Anna sukulluhum halka illal alimun wal alimuna halka illal amilun wal amiluna halka illal mukhlisun. Tapi wal mukhlisun ala khotorin azim. Wong ikhlas yo bahaya terus di murid goblok ora isin santai. Kan mulange ikhlas. Gak kasil ya ora apa. Wah ya repot ala khotorin azim. Jadi mulane kula niku apik kelas temen-temen yo mau. Karena kok akhirnya ra isin. Akhirnya nak mulang mbek ngantuk terus memeng, sepaham ra paham kok pangeran. Repot. Mana kae lho kiai ikhlas nak mulang mbek ngantuk dermemeng dari alasane sing pahamno pangeran ra aku wis suwe nak ngono. Lah rai-rai ngene ra diterangno jelimet yo ora paham tenan. Wong diterangno jelimet teh ora paham. Mulane kula setuju model Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngampanye ana ikhlas. Tapi nak mikir murid yo nganti nangis. La'allaka bakhi'un nafsak. Sampai Nabi ku tirakat. Aku terusno dadi nabi ta ora ya wong kok ora paham-paham iki. Lho masyhur hatta hamma antaradda minal jabal. Sampai Nabi ku ngandani kaum ora paham-paham nganti saku leren ta piye iki. Masih taradda minal jabal masyhur riwayat-riwayat. Enggak usah diterjemah taradda minal jabal. Lha iku disebut la'allaka bakhi'un nafsak, muhlikun nafsak. Muhammad, coba pikir nemen-nemen kok nganti awakmu rusak. Di kula ora oleh misalnya mikir sama nafam terus kula kurun ora oleh, mbek pangeran ora usah. Ora paham yo batak to. Tapi misalnya aku dablek iki salahno pangeran, wong di murid ra paham kok gak tersiksa. Iku calon ulama ta opo? Ya tunggale kok mubalik karwan duwe urunan disangokno kok tenang iku piye. Boyo tersiksa sithik-sithik. Ya senajan to halal lebih ono tersiksane. Wong ngerti apa? Iurane udor tarian bareng kumpul dikekno ndekne dhewe go alpat boyo ono tersiksane to dul. Senajan to halal tapi yo duwe tersiksa.
Dadi kiai yo misale koyo kula senajan to goblokmu bakat misale yo duwe tersiksa tapi aku iku gurune. Yo kudu ana bakhiun nafsak. Tersiksa. Senajan to tersiksa yo tetep ngene. Lah iku tekan dari pangeran sakake mek kekasih la laka bakhiun nafsak. Mat yo pikir nemen-nemen. Tapi akhirnya terus dipikir kanjeng Nabi ku apian. Itu hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi ikhlas yo jalan, peduline yo. Jajal kiai agar latihan ikhlas. Tak mulang terus grembeng mbek turu. Ketakok iki apa, Mbah? Ikhlas. Mana bener digojlok wal mukhlisuna ala khotorin azim. Mukhlis itu dalam bahaya besar. Mergo tuh biasanya ora peduli. Kenapa ora ninggali warisan anak putus kabeh pengen ben kon. Ibarat ora digekno kopi bojone ngamuk, jare kabeh pangeran. Aneh-aneh. Jadi orang ono wong seimbang kaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Nabi ku yo ngampanyakno ikhlas. Tapi Nabi ketika umatnya orang untuk hidayah atau ora pinter atau potensi neraka itu tersiksa tenan. Sampai dawuh fa wala arda wa waqidun ummati finnar. Kula tetep boten ridho. Nah, salah satu dari umatku wonten sing teng neraka. Artinya kan ngene ora kok terus Nabi ikhlas jol setang. Ten neraka iku terserah le Gusti. Niku kaulane jenengan jan nakal tenan Gusti. Ora ana ning riwayat Nabi muni ngono iku. Lan akhir ulama kaya kula bingung. Nek ana wong salah mbek Nabi nyepuro ta ora? Mergo ape ra nyepuro Nabi dhewe gampang nyepuro. Ape nyepuro wong salah kok disepuro. Nah kira tau bingung kira ulama kok. Angel ngadepi kowe iku. Repot. Kowe ora rasane dadi ulama, dadi ora rasane bingung. Jale ana wong mbek salah mbek Nabi, nek ulama mesti bingung. Ape ra nyepuro sifate Nabi gampang nyepuro. Ape nyepuro wong salah kok di. Kowe milih ndi? Bingung. Dadi ulama kuwi ora bingunge. Milih ndi? Kaya kula ngene iki kan ulama, darane sampean ngaji ra mesti entuk ganjaran. Mergo ngaji ku muk sunat, ngrumat bojo iku wajib. Saiki nakoni sunat tinggal wajib dosa to. Berarti iki rombongan dosa atau rombongan taat? Ya jawab. Iki lho iki rombongan dosa atau rombongan taat misalnya. Nah, aku fikih iku apa? Tapi nek aku fikih ngilangi goblok iku wajib. Blonjo iku wis cukup umpama bojomu qanaah. Berarti kena nang omah malah dosa. Mergo ora ngilangi goblok. Berarti iki wong apik ta wong elek? Apik. Ya sekarang fikih piye no? Fikih. Milih ndi ke fikih sing pertama kedua? Kedua ya. Ya sudah pinter nek semacam. Semacam diulang ana gunane, diulang ana gunane. Jadi ikhlas itu ono ukurannya, ikhlas itu ono ukurannya. Jangan sampai kita ikhlas kemudian tidak bakhiun nafsak. Nabi itu luar biasa. Diutus pangeran, Nabi dikandani pangeran, hidayah itu terserah aku mat. Wa ma anta alaihim biwakil terserah aku, kira usah mbok pikir. In alaika illal balah kowe mau nyampe notok, tapi Nabi yo kuru yo tau munggah gunung. Masyhur hatta hamma antarad minal jabal. Tapi Nabi terus dikandani pangeran, la alaka bakhiun nafsak. Dia tersiksa. Mereka ciri khas orang peduli itu tersiksa. Diri wanita tahajud, diri yang qiyamul lail, ben sing pidul-pidul tetep mlebu swarga, tersiksa. Lha umpama Nabi nganggo wa ma anta alim biwakil iso wante ben kon. Alasane ora ngono iku, proporsi ikhlas ora kaya ngono iku. Jajal lak sing ikhlas mesti terus dablek, tak jamin. Mereka mau aplikasinya gak pas, presisinya gak. Jadi yang gak ikhlas terlalu ambisi, agar ikhlas terus jual setang. Jadi cara gawe ramuan itu atau bener, wajar bakat ulama. Jadi nak, ya mau nak saya ikhlas jual setang, nak sing mikir ambisi. Wah murid dipikir tenanan, boleh di manajemen. Ziarah wali songo golek selisih. Swantri konser wagam wabe, boleh golek selisih. Agar terlalu semangat mesti jadi ambisi. Tapi agar saya ikhlas mesti jadi col start. Ben ngono. Ya nyerah bakat ulama. Wong gak bakat ulama ge ukuran ora bakana bena dalika ulama tidak pas di tengah. Lah ulama itu orang yang warasatul apa? Anbiya. Ge ukuran itu di tengah. Nang kadang lu sering bingung, ngadepi wong salah mbek pangeran yo bingung. Ape gedeng awade nyifati dzati ghafur. Ape seneng wong salah kok disenengi. Kowe milih ndi?
Lha iku qawamah harus digaris tengah. Nah kowe kan gak menghujat yo over. Nah belo yo over.